Iya, kamu belum nyanyi. Malah ngeslot itu ya. Gak apa-apa Pak, ini penghasilan sampingan. Dosa ya. Lapor ke Gusti Allah lho. Oh, saya ajari ki jenengan lho, apa lali kok piye ta? Kalau gurune wis insaf iki muridé ya nuntut to Iya, insaf. betul. Nggih. Biasanya Ya. ngopi kumat meneh. Itu dia Pak Markus. Kecanduan. Nah, Selamat datang Pak Markus. kok wilcona. Ya. Anjing mah. Hanya selendang biru, selendang biru, mengenai hati neratakan batin setiamu. Selendang biru. Biaya nggih seneng sedekah awet enom. Nggih, saestu. Kersane Pak Dimarkun kuwi Awet enom tur sehat. iya. Nggih, Pak. Ora pokoke malah kebak ora bakal lokal Mas. Tenang kowe usahane maju. Amin. Aku ya pengen melu-melu ngono. Lampu yo sakniki jenengan sedekah. Aku sudah ora karo sinden. Lho, karo sinten? Elsi. Lah, cerita dhewe ayo. Mau jare wis rampung lah apa mau? Oh, sik. Keselot, wis mari. Elsi iki lak pegawean. Heeh, terus Statusnya juga rondo. Lah mongko ada undang-undang Undang-undang ngopeni rondo. rondo ku kudu diopeni. Oh, berarti gurune mau wedi. Oh, ngopeni asli itu pahala ya. Pahala. Iki strip ora, Mas? Hapusen ya, Om. Oh, bojoku oh, nonton kurang promoting. kurang cang tadi ya. Yo. Tatapan Tatapan janjimu selendang biru. Dilaras Bedatas maaf punya wang selendang biru. Golongan bebek lama kasih aku kaya umur hati solai SMS lah kami kowe bingung nyata ngagunane Monggo Mbak Wida. enggak Dik Wida ya yang lain alah wong yo ngeyel ram kene iki sing menang dhewe MC diberita MC manuto kok nyengklak yo ngene Sakit no. alah alon-alon Selendang biru, selendang biru, ambung enaki hati. Batin setiamu. Pak selendang biru
matur sembah nuwun kata-kata karawitan Mudilaras Gong Banyu